Gayuh Bintang Digital. Ing kota Yogyakarta ana cah enom jenenge Roro, siswa SMP kelas 12. Roro iku bocah sing sregep sinau lan duwe cita-cita dadi konten kreator pendidikan. Nanging wong tuwane Roro, bapak lan ibu Joko, duwe panemu sing beda. Dheweke percaya yen sinau sing bener iku mung saka buku paket lan les privat tatap muka kaya jaman biyen. Saben Roro nyebut bab webinar, posket ilmu utawa e-book premium kanggo nambahi kaweruh, bapak Joko mesti nyela. Roro, kabeh online kuwi mung gangguan lan entek-entekno kuota. Sinau sing tenanan kuwi ing meja kanthi buku. Aja nganti kowe luwih dhuwur likes tinimbang biji. Roro mung nyawang meneng ing jero ati. Lah, tapi isine kawruh, Pak. Iki dudu mung dolanan. Roro rumangsa kejepit ing antarane tuntutan wong tuwa lan tuntutan zaman. Tugas saka sekolah akeh sing mbutuhke riset digital lan migunakake aplikasi anyar, kayata nggawe prestasi interaktif utawa video infografis. Roro kudu ndelik-ndelik sinau babagan editing video lan coding dasar ing perpustakaan sekolah amarga ing omah ora diawasi. Puncake, nalika Roro diutus sekolah melu lomba inovasi pelajar tingkat provinsi, ide Roro yaiku nggawe aplikasi cilik kanggo mbantu kanca-kanca sing kesulitan matematika. Nggunakake dasar-dasar program sing disinaoni dhewe liwat tutorial online. Roro mbutuhake sawijining software tertentu sing kudu dibayar senajan regane ora larang. Narika Roro nyuwun izin lan jelasne, Bapak Joko langsung murka. Pak, Bu, kula nyuwun izin tumbas software kagem lomba. Regane mboten awis namung kagem nglancarake aplikasine. Bapak Joko nganti swara dhuwur, wis tak kandhani. Kabeh iku mbuang-mbuang dhuwit. Sekolah kudu fokus, dudu dolanan gawe aplikasi. Melu wae lomba menulis isai sing kaya mbiyen. Bapak ora setuju. Roro mung bisa nangis ing kamar, rumangsa ide lan kreasine ora diregani, mung amarga cara sinaune dheke dianggep salah. Ibu Joko sing ndeleng anake nangis lan ngerti potensine Roro, nyoba ngomong alon-alon karo Bapak Joko. Ibu Joko uga takon marang Bu Lastri wali kelas Roro. Bu Lastri menapa leres Roro menika gadhah bakat ing babagan digital? Mengapa mboten prayogi menawi dipun paringi kalondhangan? Nggih Bu, pendidikan sakniki mboten namung babagan ngapalne, menika babagan kreativitas digital lan pemecahan masalah. Aplikasi sing digawe Roro kuwi salah sawijining wujud sinau transformatif skill kuwi sing arep dienggo. Roro ing mangsa ngarep ora mung biji ing rapot, malah pambiyakipun ingkang paling menonjol ing kelas. Krungu katerangan saka gurune Roro, Bapak Joko wiwit luluh. Dheweke banjur nyoba nonton video tutorial sing bisa disinaoni Roro. Senajan rada bingung, dheweke yo ngakoni yen ana ilmu anyar sing penting banget ing jagat digital. Akhire Bapak Joko njaluk ngapura marang Roro lan mbiyantu golekake piranti sing dibutuhake. Bapak Joko mlebu kamar Roro kanthi alon. Nduk, ngapura yo, Bapak wis kleru. Bapak kaget amarga carane sinau wis beda. Bapak durung ngerti tenan. Saiki kandhanono. Software apa sing mbok butuhke? Ayo Bapak rewangi. Roro melu